sampean dawa sik wae, Mas. Ya, nenem-nenem. Tak wiwitane sik ben iso jumbuh judule Campursari. Nggih. Mingkar mingkur orengah koro hakarono karananing marati simwi sinawa ngeras mineng kitong sinopo sino karto mbreh katarto pakartin ing ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji cekak kok ah eh kaya tidak cengle ya kuwi iki dipecut ya kok tidak cengle lho padane kirek ae niki wau nembe sing separo Pak nggih nembe sing digerakke nembe sing bagian mriki ke bawah nggih sing mriki ke bawah ke atas dereng nggih dereng mengkeh bar niki nggih mangdani mawon ten ngandhap siap-siap namani nggih Pak engko nek enek sing barang glundung tak dicekel ya Le nggih. Ora kok saja aku iki kok wong loro iki kok nyakitin hati napa yen nek glundung terus digajul iki padane bal poli apa piye
Jajare nek ucul medun ya to. Ora kowe iki weton ngendi? Kabeh do seragam kowe ora seragam dhewe iki weton ngendi? Aku cah. Kowe ora warga kene lho. Maling kowe, kowe maling mesti kowe. Maling kowe. Wong kok rumangsa aku. Bolongku tukang sun resuting. Teko weninge kang to. Alhamdulillah iki suka panglipur katur prawuh para tamu Estu Kinaryo jangkepi swasana piye uga ing mangke nuwuni dawuh dening Nawala saking sedaya tamu kinurmatan nggih leres Mas kala mau saking Mas Udi iki ana gubuk asmara uga ana tahu tempe piye do genah ya mbok mbok menawa mengko ditelas kesek ya Mas. Oke. Nggih. Teko weninge kang cipta. Katur santawis Broto Seno. Lumantar keluarga Gageng Sedayu. Kemarin kantor Kipora Wuh Pratama Kinurmanten.